Sugeng pepanggihan kalian kawula Pendeta Budi Setiawan saking GKJ Randu Blatung Klasis Blura Bojonegoro. Para sedherek ingkang kinasih, sumangga kita saderengipun gilut-gilut pangandikanipun Gusti, kita nyuwun panuntuning Sang Roh Suci ing salebeting pandonga kawula dherekaken. Gusti Allah Sang Rama suwan marek ing ngarsa paduka. Kaulo kepingin sangat mengirengaken pangantiko paduka ingkang suci. Karso Roh Suci paduka mitulungi kaulo, temahan kaulo mangertos menopo ingkang dados karso paduka ing gesang kaulo sami. Wonten ing Gusti Yesus Kristus kaulo ndedonga. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, ing wekdal menika kita badhe gilut-gilut pangantikanipun Gusti sinarengan renungan harian Sabtu Winedhar dinten Setu tanggal 18 Mei 2021 ingkang dipun paringi jejer ilen-ilen banyu urip. Pangandikanipun Gusti dipun pendhet saking Yohanan 7 ayat 37 ngantos dumugi 39. Ananging ingkang dados nats anggen kita badhe gilut-gilut pangandikanipun Gusti inggih menika saking Yohanan 7 ayat 38 ingkang mekaten suraosipun. Sing sapa pracaya marang aku iku kaya wiraose kitab ilen-ilen banyu urip bakal padha mili saka ing batine. Para sedherek ingkang kinasih, ilen-ilen menika kalenan ingkang umumipun kita panggihaken ing sak pinggiring sabin ingkang kadamel dening para tani supados saged kaginakaken kangge ngilekaken toya dhateng sabin. Kalenan ingkang kadamel menika mboten perlu wiyar. Ingkang baken toyanipun saged mili lancar lan migunani kangge numuhaken pantun. Temahan pantun menika gesang kanthi sae. Mekaten ugi ingkang dipun kersaaken dening Gusti Yesus Kristus tumrap kita sedaya. Gusti Yesus ngersaaken supados kita dados ilen-ilen toya gesang ingkang mili saking batos ingkang pitados namung dumateng panjenenganipun. Awit panjenenganipun menika ing toya gesang saged dipun sinebat tuing toya gesang dateng sedaya tiyang ingkang pitados dateng panjenenganipun. Nah supados kita saged dados ilen-ilening toya gesang, mila kita kedah tansah pitados dateng tuing toya gesang menika. Awit sing sopo pracaya dateng panjenenganipun, kita badhe tansah ngraosaken gesang ingkang binerkahan lan tansah kacepakan. Kanthi mekaten kita tansah mbudidaya pitados dateng panjenenganipun ing kawontenan menapa kemawon. Dados nalika kita bingah menapa dene sisah. Nalika kita lerem ing griya menapa dene nalika nyambut damel lan nindakaken ayahan sanesipun. Mila sumangga tansah pitados dhateng Gusti Yesus ing sauruting gesang. Temah kita badhe kasagedaken dados ilen-ilening toya gesang. Migunani dhateng sinten kemawon, migunani ing kawontenan menapa kemawon. Mekaten pangandikanipun Gusti. Amin.